Ini gitu loh. Paketan cepat sak mono kae. Terus nang nggo telepon. Kan online ngono iki. Soalnya kan di sini iki ben sing iya ngono dari kantoran ini dari si itu. Aku tak delok ngene ya. Alah tak delok ngene. Tak nelpon ini akan konten ini akan bilang juga atau ngerti contoh nelpon lain kalau pikiran semua apa itu terus ada logo dan nelpon itu mah halo Desi. Iya. Iya. Ya aku noma. Lah online aku kilo. Iya, gombal tak gojek kan gitu. Ini toh. Sampai ngertian sing cocok. Iya. Oke, tante noma ya. Oh. Yo, wes roh tegung. Lah roh apa to, Jeng? Iki enek gosip terbaru. Lah gosip apa to, Jeng? Sing RT-ne Jarwono kalau yuk. Aduh, piye to ki? Yo, barang terus tak ngene ae. Siap nono kene. Arep ngenteni iki teko. Sandale dicoplok. Ngapa to? Sandale dicoplok. Ayo coplok. Kabeh. Ngono nak nggo dhuwit karo godhong. Ngepel mendino. Iki gombal apa nang ayo. Sing tenang. Marku ah. Barangku ki lengkap lho. Lho to. Enek CD. Ya ta? Iki sing biasane digawe senam iki lho. Ben kenceng. Tapi nggo iki lho, produk apik iki. Delok sik. Tester, guys, tester. Tester. Nah. Iki marku Delok sik. Tes. Sing nggo nyirikno wetengmu, Tes. Tenang. Aku duwe sing tenang ya. Tes, kok ngene kelake. Sik to. Iki nganggone lek pas di malam hari. Jadi pas karo bojonem rumah ya. Nah, kan langsung penak dilebok tangane Mas. Lep. Nah, ya ta? Khusus buat dinner. Iya. Yo naras. Aku malah gak cetok. Oh, pesanan apa? Nggo nyirikno weteng ki, Tes. Gawe nyelan weteng. Iki. Iki iso cilik tenan ki, Tes. Iso. Langsing tenan. Lho. Piye to artis-artis sing nyanyi kae? Ini nganggone iki. Mosok to. Kandene kok gak percaya ae. Iso cilik kabehane. Iso. Paling lho ya. Mosok to aku. Aku soalnya kan rada nganggo ngene iki. Jadi yo gawe-gawean gak apa-apa. Iki testere mosok model kita. Daster. Yo iki. Kalau iki enek. Motif bunga. Jadi kan adem ngono. Lah wi sing apa wi? Kulit apa wi? Apa? Kulit. Iki sing biasane digawe kae trio matang kae. Kulit badak. Kulit matang jengkok tangkok ae. Iya khusus digo dinas malam.
Iki aku ki yo gak cocok ton, Ces. Aku rung duwe bojo kok, mbok ngene ngono lah. Adik iki belum saatnya, jadi jangan dipegang-pegang ya. Iki gak apa-apa torum do. Gak torum. Loh. Jadi ben Cocok karo. tambah cantik. Jadi kelakmu ketok. Lagi kok kucing garong terus koyo opo nek aku nganggo ngene. Apik toh, kok iso? Kulit macan iki, gak bedak to? Asli iki. Iki asli lho. Asli. Nah, iki gawe marpuah. Nah. Oke, dinas malam. Pak Su ben betah ndek omah. Wis sambung aja nang Ces. Akeh barang kujian. Sing saloke jeneng jero. Aku arep buka iyo. Iki tangan to, Kes. Iki utang ora apa-apa, cash ora apa-apa. Utang bayar sailinge ya. Iki mantep kae. Iki wis gawa-gawan wis gak. Dina, Aku iki lho, ya Ces ya. sing iki, Wis malam aku. sing iki. Yo. Ya wis. Iki kali iki lho. Grepe gogo menisa. Iki wekku wis gedhe to, Ces. Hah? Mah, Rum. Masih aku rumbungin ki nyaman rumbane lho. Lho lembut. Gak apa-apa. mereknya apa ki, Ces? Lha iku seporot. Seporot. Oh, ki macane sporot. Iya toh. Iya toh. Iki nyilik nang weteng ya. Biasanya kayak ibu-ibu senam. Wis aku juga iki. Aku tak mulai serum ya. Iya ya, Bu. Anakku tuh kondi. Iya. Ya, Ces ya. Iya wes. Bayar saiki iki. Gogon. Wis ki aku cocok tenan to ora ki. Iki lho Rum apik tenan cocok. Lho ya toh. Ora ning keleki. Ora apa-apa kuwi ben isis Rum, ben isis kaya aku ngene iki kan lho ya toh. Ben isis apik wi. Wis toh ngandel aku. Kowe kelekmu kulino mbok ketokno. Kelekku tak tutupi kok. Mangkane kuwi Rum, ben terbiasa. Wong diomong kok gak Mosok nak Taiwan ngene iki ya. lambiku ngene iki akeh. Marah to tak. Aku wis aras-arasen. Kayak ngene. Sok aku ngomong ngene iki. Iya. Lho, apik to? Pas kok, Ces. Lah iya. Iki kok kabeh. Tenan ki ya. Hmm. Bayare sailinge pokoke. Nek aku lali ya wis mbok. Ya wis mergo kowe bestiku ta. Wis gogon gak apa-apa. Oke? Nak ngono aku tak balik sik ya. Balik. Kok aku digoleki Pak Eno. Keleren mangan sik, aku mbleh pitik lho. Tenan Ces. Iya. Tapi sak mene-mene pitike. Naan. Lah iya toh. Ya wis. Ya wis nak aku tak mulang. Ya, aja lali lho ya. Digawe. Oke, siap. Bestiku kudu tampil mempesona. Yo kaya Yayu nganggone kok daster. Ya luweng lah. Alhamdulillah wis berpanen wis gabahku akeh neh. Wis mulai neh. Duh. Dewi kok ning room iki. Iki gombale sapa ning colong iki? Pemenan wong iki ketoke gowo. Le. Kok pemenane sapa iki mbok dili ngene? Pemenane sapa piye to ngedel wae sapa? Iki ya Pakku kok iki. Lha kok ndi olem? Hehehe tak dari ya. Piye. Iki ngono Inces mang andon sembako. Ya sembako kok gombal iki sembako ya beras kok. Dikandani sembako kok beneran apa nek pengen roh sembako nih Inces sak gunung. Ya persyaratannya apa iki? Ben oleh sembako iki. Ora usah nganggo persyaratan. Jeng serintil ki kok iso gak cethoe piye to? Wis langsung rono nama Inces wae lho. Merah meter ora. Ngarep iki to, ngarep iki to. Ya omah sing dhuwur dhewe.
Cas. Bar mulai kok Taiwan lho. Ya. Kok Wes nak dol sih aku. Wes lak ora kendemuan sembako kok malan. Udah ngaku ora kuman sembako ne kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa Sri? Apa jiko sembako? Napa apa Sri? Dadi meng ning room bar oleh gombal sak perang-perang. Alah, klambi toh. Iya. Ngomong kok sembako. Ngomongin sembako. Sik. Ini belum pernah tak dipuno. Ya. Pantes ya, Sang. Balah pantes Yo nek karo kowe ya ora enak apa-apane to, Tes. Jadi telepon di. Penili lo sawah berpanen. Saya kira apa sawah? Iya, mangane rupaku koyo ngene iki perkara ngrumat sawah. Berarti saya kira saya tahu perawatan bareng wis gak tahu. Ora tahu. Pantesan Aku itu entek lah kono sawah kabeh. Pantesan to, Bro. Awak malah ireng busang ngono. Wis wong desa ki ya apa eneke? Aku yang di produk. Di pemutirin. Nak wae minat. Oh, lek apa tak kabari. Gene piro? Regane iki mesra kanca dhewe iki gak larang. Pokoke lek awakmu gelem tak kei murah. Mbok kei kok mbok nuku iki gitu. Nggih. Aku nyekolahan sama kowe njaluk kok piye kok iso. Iya iya. Masih kanca lek bisnis ya bisnis. Lek kanca ya kanca. Sok ae wong aku ora nggo duit. Lah iya aku iki lagi pesen. Lek teko tak kabari. Ngono ora apa to. Kuwi aku sama kowe lho, malah gingseng ngono. Mosok kanca kumbian sing gelewing kok saiki malah. Ya rupane dhewe acuh. Iki apa iki? Monggo. Ya wis. Ki bayare piye iki? Iki aku iling kowe jaman biyen kan kanca to, sak perjuangan gawa-gawan gak apa-apa. Iki agak sahur sih. Wis gak usah. Alhamdulillah oleh rezeki ya. Ya wis tak balik sih. Terus ya nak liwat lali. Wis tak bengi sak kampung. Perangkat-perangkat yo tak takoki. Kok padha ora ngerti yo. Para edek ayu. sing artine awak deglek. Lah saumpama dhek pindah kok ya ora ngabari wong. Desa liya ya wis tak umeti kaya ngono lho. Saenenge wong wis tak takoki, tapi kok gak ening sing roh ki trae nondi to Dik Ayu ki. Wis. Jajal ngetan-ngetan rono lah. Diri lo apa wayo. Kok kemelindi tenan RT Jerwono. Ya wong bojen dadi TKW. Paraban kono lho, Rum. Dene TKW ki ning luar negeri kono to. Berarti sabanem adoh tenan ya. Seperti Pak kapal mabur bareng. Ora numpak kapal mabur, Rum. Aku ini numpak kapal keruk. Terus gue ngeruk dasem ini lho. Desit mentau iki. Oh iya, Ces. Ada barangan online di teko ndi? Toko bangunan. Kira-kira ana terang. Lu sarungan. Bonjour sarungan dina. Kok sarung kok kecil. Apa saja? Tuku bedal. Toko bangunan. Aku harus di sandal. Gugu sarung. Jadi membucanya dia aku. Kok malah sadar kau nih. Tuku pedal. Tuku bangunan kono. Susah. Ngomong karo wong. Melaku ya. Aku suka anyar.
Saya golek untuk bangunan. Aku kan mang ngomong ngono. Acen kupingmu bubuk. Makane to. Yo, ayo. No sawah, ngirim Pak Macul ayo nek melok. Mahrum golek awakku tambah wireng. Soale kan wis sawah kan linetok. Ya wis nak gak gelem, aku tak ngalorke. Lape nombi. Lah, soalnya pasienku akeh nomah do antri kabeh. Nek sing rambute kesliu breng. Wis, Ya wis aku ya pengen mengguri. nek memang apa? APP jet lho. Halah, Pak. Ijet bareng. Selain derna sedelok lho padha wae. Lho dok, omonganem kok mbek wong tuwek ngono to. Lah gak menisan mbok kon nyelok kapal keruk. Ben gegere pae keruk ngono. Lah pijet nondi to, Pak? No pacar, Mak. Wis ora nggo nek ter karo mbak iki apa golek uwak ning kauni to, Pak. Oh, tak kira ape nyekel maling. Oh iya, aku karo ape melok takok, tapi yo sepurane sing akeh yo. Lah ampe nak ngopo? Ngene lek. Kira-kira sampean tahu ngerti wong wedok sing dhuwure sak cagak listrik. Tapi wonge ayu pol. Ndek, Mak. Oh, lo namatan ngono enek lho, Mak. Oh, wong raup. Lah nek kuwi aku yo roh to, Lek. Lah kok tak kok mene nak ro. Le, rene Lek, kupingem ki rungokno. Sing tak maksud iki gak cagak listrik PLN. Tapi sing tak maksud iku wong wedok wayu tapi dawuh. Mbah, nak ngono ngarep mau. Angok niwe no, mau balene ngono ya. Aku blendhe ngono. Lah iki dina Minggu to, Lek. Lah mosok nek bal desa enek wonge. Enek, Pak. Jajal to kok tak takokno. Wis. Awake pake wis mugel kabeh, Ci. Oh, ya dikepi wong sak kampung. Oke, Pak tersayang. Sementing eneng ngene. Iki dalan ndi, Pak? Pilih nek gelengan kudu nduk. Mosok ape buku mulih neh. Lha kok pake wis ora apa. Cacing le. Cacing entek, Om. Entek. Lah iki nggo lumut ora gelem nenggak. Ndang golek cacing. Ya wis tak golek ya. Ya. Aja suwe-suwe. Ya. Kacau. Ora entuk lu nak. Tolei on golek cacing. Kaet mangkok urung teko-tekoi. Dan iki neng golek iki apa ning Thailand kono kuwi. Ora ndang teko-teko. Terus iwake mlayu kabeh ngene iki. Wis entuk iwak turung, Om. Yo urung to. Aku ngenteni cacing ngem-ket mangkok. Wis no iki cacinge tak endi? Tak delek kene ya. Hati-hati nek mulai alon-alon.
yo ngaren anak itu saiki yo rada mesti enak karepe anak wis gimana jenenge anak semata wayang apa yo kartun wis tak gladhuki nek macul jare pepatah